مغلوب الدين والعمر بالعام والمعد الدين والمسرين اللي طعنت كاجم من رسول الله من شهاداتنا في حنمان من شرق الأرض المغاربية الخاصة جميع التسعة موصولهم أفرم شيخ المتاسبين بسم الله المتاسبين المسؤول لرحم لهذه البلد ما الشيخ هذه الجهة الخاصة من شيخ أحمد جفري وصلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم هاشم يحيى صلى الله عليه الشيخ عبد المجيد والشيخ أحد والشيخ عبد الرحيم صلى الله جميع من أعمار هذا المصلى سابقا صلى الله عليه حسن معروف صلى الله رحيك نزل نافذ صلى الله رقيب معصوم أفناني أناني وأصولي ما أفر مشايكين صلى الله أرواح جميع من شيخنا من شيخنا وعلى أرواح والدين لديكم خاصة وادنا وادوات المسلمين عامة صلى الله رحيم شيخ سلم من سمر الحضرة صلى الله رحيم الشيخ محمد نبيل جواب وصوله ما أفر مشايكم تاسبين أن الله دمشم رحمة المغفرة يعلي درجة في الجنة ويعيد علينا وعلى المزمركات وأسرار وأنوار وعلم الأخرى ولحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أما والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله بعده. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وأدباركاته آمين. Akalul kafni napa salat kan iki hah kafan ya kafan. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kono fasal akalul kafni utawi luwe didik-didike ngafani mayit iku saubun pakaian ya umu kang ratane apa saub hu ing mayit nih. Bab ini menerangkan tata cara mengkafani mayit. Asline sing wajib niku ya sak lembar tok. Sak lembar sing kira-kira nutupi sekabehane awake mayit. Selama mayite duduk wong ihram. Lek wong ihram, lek wong napa? Lanang sirahe tak oleh ditutup. Ya berarti sak wajahe ketok. Lek wong wedok dikudungi, wajahe tak oleh ditutup. Ku menawi napa wong ikhram. Ini sampean mayite mamane jaluk sitok tok. Ya kudu nek sitok tok. Utawa mayite akeh utange. Sehingga tirkae ku entek gawe nyaur utang. Tak cukup. Ya berarti aku tu siji. Aku cukup boleh digawe cukup. Tapi wa akmaluhu. Luwe utawi luwe sampurnane kafan lirajuli keduwene mayit lanang iku salatu lafaifa telu pira-pira lapisan kain telung lapis. Dadi sing dibeber sing pertama iku
sing paling ombo, sing paling api. Lek ono sing ngono. Kedua, ketiga. Tiga lah lapis. Lek masalah ngekei kamis kok, kamis iku sunat. Utau diimamai sunat. Boten wajib. Telu iki iso dadi wajib. Siji syaratte mayite mboten wasiat. Alapi lek wasiat aku golek mati. Cukup buntelen kain siji tok. Gak oleh wis. Iku wae nggih. Nomor loro utange gak sampe ngentekno dirkae mai. Mangane lek kafan niku sing apik ku dirkae mai. Gak usah ditarik nang kampung iko wis. Guru kula jangan pesen saiki kan ngono biasae kan apa urunan kematian. Sing apik niku dirkae mai. Masih wajib nggih telu niku lek pancen mboten ngentekno utange masih ana ninggal ahli waris mahjur aleh. Mahjur aleh ku sik bayi cilik gendeng ngoten nggih. Telu niku. Pokok niku selama mayite niki mboten wasiat njaluk siji nomor loro utange ndak kaken. Artine utange akeh sampai ndak ana tinggalane gawe tuku kah. Malah sakjane kain sing apik sing mari digawe. Lah iso po? Putih, liane putih ndak apa-apa. Sarung diketok. Mboten hatta ledok Pak, diteplok ledok yo kene. Pokok suci ledoke nggih. Yo yo gaya aneh-anehan mari ngaji ngene kok wong ana kain barang ati teplok ledok nang sampean. Mboten napa-napa. Jadi sing apik niku dipekno tirkae. Tirkane ku tinggalane mah. Mayit, duwe akeh. Kaya didalono wong kampung kuwi sampean sugi. Masih dak sugi yo akeh kaene. Apa ana sing tau umroh, sing tau haji, kaene rome yo kawin. Pesen. Nggih, ana kula niku tuku oleh kain ekrom tuku mana gitu tak kain mana tak sedia nih ngoten kanggo awak dewi kanggo keluarga nih nama lesu umroh tuku telu kain ekrom kawin kape kumenang baju zam zam ceke besok lek mati pesan menaku buntelan karo iki eh wong tuaku iki tak kayak cerian wong tuaku iki kanggo bojoku. Oten, ojo ngirit-ngirit tuku apa kain ihram niku sampean gawe. Barokah. Dadi saksi niku nggih. Niku lek wong lanang. Hatta wong wedok mboten napa-napa. Langsung telung lah lapis. Sing nutupi kabeh. Carane nglempit telung lapis sing kiwa dhisik. Iri sisi kifo dilempit nong ini, seret. Marun sisi tengen. Persis namel kayak jubah, jubah yang taufik ini kok ubahan ini kalau pak. Sing biasa jubah sing boten, jadi gamis sing kono bukaan di tengah ini kuge. Jadi kalau dikancing kan sing tengen dijaga di jo. Mahit nih ngoten. Kiwo disi dilempit baru ditutupi sing teng. Sing kedua nih ngoten kiwo tengen kiwo teng. Lek masalah wedok kate wong lanang kate digamis si oleh. Nggih. Utawa kate diimamai oleh. Lek pancen tuku teko tirkae majid. Tapi lek ana mahjur aleh ojo wis. Cukup tiga lah. Habis mahjur aleh ngerti ta rek yo duwe anak gendeng. Duwe anak sik cilik iku jenenge mahjur ah. Aleh. Ahli waris e ana sing sik cilik utawa mbok gendeng mahjur aleh. Pola apa diijini tidak kena. Eh bapakmu iki tak tambahi komis yo. Nah iso gendeng arek cili. Muni yo niku mboten dianggap arek cili niku.
Dan dianggap iku jenenge mahjur ale bahasa Arabe. Lelong wedok ya apa? Lelong wedok sing bagus dua lapis dikei sewe izar komis komis iku sing nutupi kabeh awake terus dikudungi khimar jenenge. Khimar bahasa Arab. Mula di jubat niko waquf waqufinar rujulu bi bi salasi lafa'ifa waku finar rajulu fi iradi lafa'i fi salasatil bayati lahalifa batani wal izaru thumal qamisul bidwal khimaru. Itu wong wedok. Di wong wedok niku sampean ketokno dhisik gawe apa? Gamis. Gamis yo ojo dijahit. Wis pokoke lebokno nun sewu kaya waktu metisen lek tinju niku lho Pak. Ko anduk ngora diketok tengahe dilebok nang si ndase niku lho nggih. Nah, kira dawa sampe nutupi sampe nang iki. Marun disarungi izar. Nggih. Izar, izar ngoten. Izar, mari izar marun di apa? Di bajuku. Mari bajuku kudu sampean kudungi. Dikudu kudungi. Mari dikudungi dibuntel loro. Dua lah. Wis niku wong wedok. Malah wong wedok disunat maneh ditaleni maneh. Nggih. Dik pas sendakepe niki ditaleni malih. Jobone nggih, berarti 6. Berarti 6 wong wedok niku. Pola napa? Kuwatir tangane niki lepas. Nun sewu susune kuwatir lek digotong niku oba-oba akhire lepas ngono lho kuwatirno. Jadi lek umpamane sing asli ndak oleh lebih teko 5, wong lanang ya ndak oleh teko lebih teko 5. Lek pancen kate ditambahi lanang dikei gamis, dikei imamah, dibuntel 3 lah. Wong wedok ngoten. 2 lapis, nggih, 2 lapis langsung dijekek pun. Nah, marun dibaju apa disarungi, disewei, baju kurung dikudungi baru dibuntel. 2 lapis. Niku carane wajib Islam niki paling manusiawi Pak. Dipendem genah ditusi gak ana carane nganu mayit kaya wong isa mboten wonten wong sing diobong dikremasi ngono iku alasane ndak tenteki apa tanah jare mboten tepat. Islam niku lho Pak. Kuburane ora oleh dibangun. Lek kuburan niku duduk kuburan milik pribadi. Dibangun oleh wala ini ku napa? Wakaf utawa musabbal. Lek musabbal niku disediakno ndak harus apa sing wakaf. Pokoke iki biasane nggih ngubur wong wis wong kampung kene iku jenenge musab musabbal. Yo repot. Kula dhewe nggih ngurusi kuburan niku ngedepi wong awam yo repot. Jenenge kuburan wakaf musabbal. Niku dibangun ora kene, masih gawe ngene pendoso niku mboten kenge. Wah, kae sing nabrak kula nggih mendel mawon. Tak dolen tanah dhisik tak tukokno dik njobone kuburan sing cedhek. Harus dibangun. Kula sakniki ora saran Bon Agung. Pasaran buline Masjid Jami. Masa wonten kene pendoso, mboten wonten kan nggih? Mboten wonten. Ini iku mah ngoten iki panjenengan wakofe kanggo kuburan. Iku wakofe niat di ningrat niku sing. Masur-asur iki cuma dipagerwi sing lor kanggo keluarga iki di ningrat. Sing kidul mriku kangge kangge golongan di Waslaga kali wong tamir masjid repot salah nggih. Mboten jare kan asli nih yang apa yang ceritanya belum terang. Nah, terus saya main yo kudu iso ojo ngenteni Pak Mudin to
sepotong-potongan ngono tok karo ngono ndak iso. Biasane niku kain sakniki kurang ombo. Nggih, kurang ombo. Dadi pas dodo iku ditambahi nggih biasane nggih, diketokno ditambahi dijahit. Oleh mboten nutup. Mboten nutup. Taline kuncunge barang. Tali ini telu, yang kau lagi nguburi kau kan dicoplok, coplok sunati pipinya ditempelin no nang, lemah. Iku kanggo dudun no, lek menungso niku ino mungguwe gusti, arep arep je oleh rahmati gusti Allah. Tapi sing sunat niku pak putih. Umpamane duwe kain sing mari digawe putih, apian kain sing mari digawe timbange tuku. Terus sing pantes nggih, kali mayite niku. Enggak oleh larang-larang nemen lho. Nggih. Makruh malah lek kelarangan. Nggih. Makruh. Lek napa? Napa niku sutra haram malah. Tetep kaya wong urip ngoten. Tapi lek nemu meneh ana sutra tok, wajib nek siji, oleh tiga lapis. Lah sakniki kangelan wong nak nemu napa? Kain niku kangelan. Kula niku lek diceritani tiyang sepuh-sepuh masalah waktu zaman Jepang, Pak. Golek kain niku kangelan. Sampai dibuntel kloso, niku kadang gak nemu kepo. Wong mati telecehan. Niku zaman Jepang. Sak niki kata cerita ngoten nggih wong kula kali sampean mboten weruh wis enak kan iki. Lek sampean ngrungokno wong tuwa-tuwa sing nutu di zaman Jepang, waduh syukur, Pak. Urip sak niki syukur. Tiang sing cerita teng kula niku lho Pak, klambine elek, sarunge ngepir. Bungae yo no, aku sarungan ngene iki lho enak-enak nemen wis le. Aku mulut itu zaman Jepang aku le. Beras panen niku lho bingung nyengitaken, Pak. Sak kejayaan niku ndak ana sing iso. Sampai tiang nyengitaken niku ngetok pring, pring kudu ketok dibolongi, diseni beras, ditumpuk kali kayu niku. Kayu bakar niku lho, sing mboten ketawis. Cuma sak kejayan sing iso nyimpen beras genah-genahan niku Kiai Zaid. Kiai Zaid niku pamane embae. Nggih, pamane Kiai Mahmud Zubadar. Kiai Zaid bin Ali Murtado. Menawi ibuke Kiai Muhammad niku Nyai Maimunah binti Ali Murtado. Terus Nyai sak kejayaan ndak ana sing iso duwe beras sing ndak iso dirampas nang Jepang kecuali Kiai Ahmad Zahid. Luar biasa Kiai Ahmad Zahid niku. Sakti dia. Dadi Jepang niku wis mriku ndak ketok apa-apa pun. Jadi tuntumaken teng tanggone, teng bolone. Kiai Zahid. Pak wak kula. Amin Muhammad Ghazali le mboten salah. Allahumma yarham. Niku mondok nututi Kiai Zaid iki. Kiai Zaid. Dados lepen ndek mesuk niku singen. Wong-wong lek pingin banyoni sawah niku ndak oleh ngapek nang londo niku. Mboten asal ngapek. Dados Kiai Zaid niki butuh bocoran. Pak Wak kula niki, Pak Mat niki dikengken. Cukup carang iki, Pak. Seberapa carang sampean? Carang anune lah, pring niku eh dilincipno. Mat, kene, Jung. Dadi bangunan watu niku temboke dam niku, Pak, dijojo kali carang niku. Amblas. Gamo kaya lempung ngoten. Gamo kaya lempung, bocor. Niku ya jahit.
sakti pun. Kalau nanti kepanggil amin Haji Thoyyib, insya Allah pas itu kan ini. Haji Thoyyib niku mantan santri besok kuno, tiang kepu mereka. Niku nanti dijak Yai Zaid waktu perang 10 November. Perang 10 November Surabaya nggih. Ini niku betul apring niku dilincipaken. Dilincipaken tok pring niku. Bongkotan dilincipaken dipikul betul mereka. Waktu niku mandek wonten Sidoarjo. Wonten pinggir kali Porong niku. Niku kengen cepakan iki depno iki. Depno nang Surabaya. Pring nih dicepno. Dicepakan. Mare dicepakan kirangan di mono ndonga kiai Zahid itu. Ini ndonga di itu. Di itu ini kayak perlu kendali wak budal. Oh. Napa? Bongkotan yo. Oh. Oh, barak ngoten. Oleh bedile teko ndonga ngono ndak kira luput. Tidak usah ngeker nih kepunan budal-budal karena PDW. Ini gue kaya saya tidak bisa cekelon tuh. Cuma kaya Mas Hadi. Kaya Mas Hadi ini ku mantu IP. IP ini Muhammad Zubadar. Asalnya tiang lasem. Kaya Mas Hadi ini masih umur 36 jadi komandane Hizbullah. Ini Jepang teng Londo. Wonten pinten versi ngoten lae. Kula dikandani Haji Thoyyib niki polahe nyakeni nang santri. Dikepung besuk niku menyerah. Wonten sing ngarani waktu walimah. Waktu walimah. Malah termasuk waktu sembade di Jepang almarhum Kiai Mas Jufri. Kiai Mas Jufri niki teng Kiai Zaid kengken munggah teng. Nopo? Gabak niku Pak nggih. Pengen munggah nang ndukure omah niku, Pak. Singitan jerone gabak. Ha iki Mas Jufri niku. Aja sampe kecekel kabeh. Umpamane iki Mas Jufri kecepeng pisan iki kirangan besuk niku nasibe. Sing diincer iki Mas Jufri kale iki Kiai Masyati. Sito kiri iki Jalil. Dibedil niku bareng setone kali ya Jalil. Iki Masyati. Mas Jati itu udah tembak sembarang boten kenging Pak, boten mempan. Kalau diceritani putu ponani di minun saya, ya Mas Jati sakit sedo ini kena ngelontok ditembak tubuhnya Pak. Badil udah lepetak kena tubuhnya ditembak. Masya Allah, kaya ngoten kerengi. Ya, sarane ya boten selati. Umur 36 malah klambine sing didamel kali sarunge niku sik gedhe tok pancet sak niki lho. Nggih Mas Hadi. Pahlawan hebat niku. Menawi Kiai Jalil dilebetaken lesane. Pedhil lebetaken lesane nang jojono nang gorokane dipedhil. Londo niku saged mawon ero pengapesane. Nggih. Zaman Jepang mboten ditembak, ditembak napa dikumpo Pak. Kiai-kiai ini dikumpul lesane, tubuh melembut kaya ngoten siksone ini. Ke zaman biyen melaratnya kaya ngoten saat ini ngapani mayit ini wis napa? Gampang iso putih itu mah sing kuning makruh Pak, itu sampai kuning makro. Utawa dikai Ja'faron. Kuah ini mengandung Ja'faron, wangi Ja'faron itu larang, Pak. Lah sing asli niku jutaan. Nyawangi Ja'faron niku. Ya saya ge nulis, Pak. Punya Ja'faron niku. Kula nu gadah kitab namine Khazinatul Asrar. Sembarang gaya sikap sembarang Pak. Tapi Ja'faron yang buatan kagak gitu. Malah lek katanya gaya mengasih, katanya rabi, waduh top nih kok. Tapi kalau buatan wani Pak, Ja'faron ini jutaan, nerana yang gak bakso nama Pak. Pengen bangkrut yang biru gitu.
Lah ini gini aku udah tak terus seno ini aku lawa cetok semua orang mereka wonton wifi ke barang pak. Oh mau no jine, oh no kabe deh mereka. Nama ini Khazinatul Asrar, nerang no khasiatik Al Quran. Ini aku torekotin Naqsabandi. Sah ini. Tapi sebagian kata ini aku terutama mengasih ini gue sejak waron. Sebelum mboten nganu kate diregani yo napa pakai sikep ngene. Monggo stop tutulan anu nyare. Padahal larang pancen niku. Tak sak sumbut, tak sumbut. Karo nggawa lontong balap ae yo. Lain. Aduh kon sing tuku Jafaron aku sing tuku lontong balap rek tak kene wae. Larang pancen. Sikep-sikep ngoten niku, damel ngoten niku. Wonten sing nulisin niku kudu karet. Aren niku. Ono kabeh keterangane. Ampuh panjen. Ampuh. Tapi lek sing biasa-biasa, lek sing usir jin ngene kok tak tulisno. Umpamane apa? Iku ndak kaya sak paron. Pembole pengasih ku kok aneh, mesti kudu gawe sak paron sing larang-larang. Oleh ya mungkin lek pengasih niku mesti sing dhewe pengasih wong wayu ngono ta ya lek ra kira ngono. Pinter kira waduh kira. Kok rada murah-murah tak lakoni dhewe nang. Dek mriki angel sing asli angel, mangel sing asli niku. Dek Mekah mriko. Misik utawa Ja'faron. Waduh. Mangkane kaine mayit lek wis dikai Ja'faron mboten angsal. Pole apa? Sesuatu mengandung apa, Pak? Apa ya? Royalan, terlalu pamer ngono lho. Karena minyak itu sangat mahal. Ini kemewahan. Wah, boleh dikain nulis jimat nih. Waduh, top pak. Oke, tapi aku tuh tegoan dukun nih pak. Aku tuh, ini 3 juta, ini 5 juta. Aku tuh ngono. Dukun kan sungkanan kayak pulung enten pak. Itu nutup tuh kue orang karuan nenek. Enggak satu tulisan pirang gram nih ku. Enggak satu tulisan pirang gram. Hebat tapi. Lungguh ngoten, cuma lek sing masalah apa? Masalah apa? Tanduran diserang tikus. Ini kok rada murah-murah niku ditulis biasa kene, sepidol biasa kene. Lek pengasih waduh. Kadang lek kate nulis dhewe, ya tak dudukno apa-apa, tuku dhewe mesik wis. Nang omah tak dudukno nang aku. Ah tak simpen kaya apa? Kitabe namine Khazinatul Asrar, tapi pesen dari Amerika jadi gaya sekarpan kualat sampean wali gede sebagai nulis pancennya dirabi sing api aku udah sanggup tapi nulis to nulis o dewe ndole o misik dewe ndole o sabaron de dewe kata kang ngatur-ngatur aku udah kati ini aku bujutan bro kok enak kon sing kelon aku kang ngatine soro sembarang ngatin belani masih dari alam dapur muda apa-apa ya. Aduh. Matur suwun sangat Ustaz jane. Niki wonten lontong balap Ustaz. Aduh. Iya wis rek. Sida penyakit tok aku rek. Lenge saestu, ampu. Ono apa? Wis ngono wis sembar macem-macem ono kotak-kotakane ning ono wifik jenenge. Sip niki. Terus lain dire, wakmalu lirajul salasu, meskipun arek cilik tetep pok lanang, lewet tok model ngoten. Terus napa nih kau? Walil marati, lan kedua ini mayit wetok komisun komis. Nih kau sih tulah terangan. Wa khimarun lan apa? Kudung wa izarun lan sewe wali fapatani. Jadi wong wedok iku nemen. Luwe nemen oleh nutupi. Polae waktu dik donya ya ngono. Aurate niku nemen oleh ditutupi sampai mati koyo ngoten niku. Ya tetep kudungan. Ya dibaju kurungi. Ya,
disewei. Gampang nih. Hikari masalah nyolati mayit. Insya Allah wis penutupan nih. Ya, penutupan tepak babe kafan pas nih. Nutupi mayit. Mayit nih. Tapi ya muka-muka aja tadi mayit disir. Ya iso dinyang nih kok. Muka-muka rotok dawa umur kabeh disik nggih. Tapi ya dawa umur sing paring sehat wal afi kangge fi taatillah wa rasul. Taat kang Allah panjang umur marun dijembarno rezekine. Ya panjang umur kathek loro-loro to. Ora tau duwe duwe yo rodok sumpek kan nggih. Repot. Ya wis pokoke ya iya sing dipangan ana panjang umur sehat. Jadi kan kita bilang ngoten. Lan wong mukmin kok melbu waktu esuk enggak duwe masalah, enggak duwe utang. Sing dipangan ana. Waduh niku koyo raja. Ya rajae keluarga nggih. Kudu rajae rajae sapa. Enak wis tenang. Kula nyai kula niku sing lek wis sesuk udan udane wong sugih. Kan udah kabar nyambut gawe dak masih dak nyambut gawe ndak apa-apa nggih. Kula saiki ngrasakno udan ngono wis sing dipangan ana beras ana masyaallah. Udane wong sugih temen iki nah. Ngene duwe bojo masyaallah. Ya. Ya, alhamdulillah niki terus di wis mulai ditandani lawang niki. Lawange ditandani. Boleh marung karo cendelo jebol aku dak ero. Ya wong dak duwe keluarga yang mana rapi lah pelawang dia anu suka blak blak kan lawang kamar aja. Wih den dia yo ngomong tuh udah anu ingin anu lah mau didandani. Lah apa sih terang no? Nisa hukum hartul lakum waktu hartakum anas itu. Wong wedok itu kayak pakaianmu. Waktu hartakum nisa hukum hartul lakum kayak sawamu. Pak Tuhar saku. Ya wis garapen sawamu anak. Model opo ae? Anak iku macam-macam. Dik ndiae kene. Dik ndiae dik pawon kene, di ruang tengah kene, di kandha kene. Apa yo dik latar yo. Dik latar iso syuting nang ilmi. Wah. Lepono nang YouTube Adia Ulama apalne langsung subscriber 1 juta ora. Ya, ayo ke bapak-bapak. Anak situm nih, gue ya di India. Lo apa bingung lah, bang? Lainnya ndak anak keluarga. Wah, nak, wah jembar anak keluarga. Ya, anak langgar bisa nimburi. Oh, ya langgar apa? Apa di masjid? Eh, masjid tak oleh. Kemarin langgar sama ke masjid tak oleh. Tuso, Rono Juno. Langgar apa? Apa? Lagu tayo dipel. Ini nyendang rapi iki. Ana situm, ana iku ndek dia. Ora iso dimaknani tirase kiai kula aya apa ae. Aya apa ae. Memang magrib kene, mari magrib kene. Ya pokok aja sampe ning kala sembahyang. Nggih. Malah sahabat iki lho ana. Nggih. Mboten salah buka niku mboten kuat, langsung buka niki ngoten niku. Nggih. Nanti takjilul fitro ini oleh makanya sama rapi ya kata ini lah ini tidak apa-apa takjilul fitro kurma tidak ada banyak tidak ada bojo wis Allahumma inilah kasum tua lah hari ini wah bika aman tuh aduh apa wis lu mungkin ini buatan kuya namanya ngonten umma ikwis oleh kesunatannya takjilul fitro. Wei, kau matu ini. Ya wes si mamono dewi. Sementara sih. Okay, nasi itu. Dia ayah opo ayah. Anak aku ya iso makna di diai. Apa? Apa aku modelnya opo ayah. Bio, coba teman-teman sekali-sekali ingin model-model. Niki kalau ngaji Ahmad terus jika ada tua nih, lupa sih nggak terapi nih ki. Perkara sing tua nih gue nggak, kena ngunu dah. Biar aku daru lah kena. Lah Hilmi ojo keluar kayak ake. Kan nasi itu mau jadi dia belain.
ketemu nggih. Ngkati nurono anak ya rada repot iku. Kadang sampe kemulan sampe turu cari Helmi turu-turu ae anake. Diwedeni anake. Nah turu tak cakot konnya. Ini gini, oh ini kan untuk selamatan nih re, penutupan. Muga-muga bulan poso niki kula kali sampean diparingi sehat wal afiat, menten-menten alangan nopo-nopo. Rezeki ini jembar saged poso lan traweh maca Quran kelawan sampurna nggih. Sampurna menurut tingkatan kula kali panjenengan. Kate niru sing liya-liyane niku apa traweh jam 1 sampai subuh ya wis duduk tingkatane kula kali sampean nggih. Sing biasa-biasa mawon. Kan mari ngaji ta meneh niku. Khairud dzikri al-qawi wa khairul ibadah al apa iku? Al akhof. Nggih. Jadi sak bagus-bagus zikir sing samar. Sak bagus-bagus ibadah sing en. Ora le apa sampean ndak kira, Bu. Wong sampean tak koyo ngono iki Hadramut. Trawe jam 12 sampai subuh ya ora ono sing trawe sampean. Kok ndak melok apa ora paten aku ora marang ngene. Ya sesuai kae sampean nggih. Sesuai kalih sampean. Maca Quran piro setengah jus ya monggo. Pokoke aja sampai tak khatam saulan. Iku. Trawe rodok banter-banter titik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Yo. Pokok tumak ninae kabeh. Nek ora dolen amin. Ora langsung ngono to. Ya wis sing kenal lah. Nggih. Etungani marono darusan. Karo maca Quran dhewe. Wis tingkatane anu. Dadi lek diceritani sing abot-abot ya modele ya kaya kula kali sampean. Tambah tak kira nglakoni, ngrungokno ngantuk, nggih. Kapan nek ana ustaz nggih ngoten. Dicontohno awake. Aku iki ayo lek tarawih lek iso melok aku. Jam 1, jam 12 darusan, jam 1 tarawih sampe ha. Nah, ora aku ndak melok enak. Ya lek wong kampung wis iso tampil ngoten, Pak. Iku wong khusus. Untung-untungan ya apa kampungku gelem tarawih, sampe ndak tarawih. Suwe didik nih kalau wong kampungan nih, waduh, jauh di selawati, ngawur jawab PW. Wong kampung ngoten nih, tapi lah kebantar nemen yo jo. Yo ayo, sing biasai seneng meceng di pinggir embong, medongkrong ngopi, posoan yo leren, posoan dilatih leren, mari dia yo dikurangi, us, mari dari yo medongkrong mana ya? Iku berarti tidak terlatih, nggih. Tidak terlatih. Ayo kabeh dilatih posoane. Sembayang marung ngono ya ngono, biasane kok beli abadia, biasane jamaah posoan. Keluar poso ya ku pacetno, Pak. Nggih, termasuk salat witir niku. Iku salat witir ku penting, aja sampai tidak witir. Kabeh duhae kabeh dilakoni. Aja oleh posoan tok oleh guruane gedhe. Sing isi nang Gusti Allah ngono lho. Mosok nang Gusti Allah kan perlu. Lah di semayani buruan gedhe yo cakang wong bangilan iki jarene. Endak buruane gedhe ndak. Artine sakjane niku nilai ibadah nang Allah niku penghambaan diri niku lho Pak. Penghambaan di aja hitung-hitungan ganjaran aja hitung-hitungan buruan. Lek terlalu ngitung-ngitung sampe dihitung dhewe nang Allah ikhlas sembarang ono buyar nggih. Nggih, buyar. Nah, niku lho. Saking welase Gusti Allah dikai poso niku dipaksa. Dadi ono mingguan nggih satu kali Jumatan. Jumatan niku gawe menghapus dosa se. Ono sing harian. Nggih niku salat 5 waktu. Ono sing tahunan gini ku po, ono sing sak umur hidup gini ku haji, oh ini ku, jadi ya wes untung untungan lah isah tuh duit isah haji, ini ku muka muka
kabeh iso nglakoni poso sing lembur aja teman-teman wis. Eh, kok aneh wong-wong lek posoan malah nglembure tambah cakang. Ya iku yo aneh. Sing dipangan wis ana, kecuali sing dak ana sampean pancen dak duwe. Kok bengi total kilot. Ya wis total, ya pancen dak ana sing dipangan, ojo diremeno ngono iki. Iso-iso ibadah kula kali panjenengan kalah e. Kok becak posoan bengi mari traweh yoyoan becak. Ya pancen dak ana sing dipangan, Pak. Eh. Kula wonten ustaz enak kae undangane. Kondo teng kula, aku senengan posoan enak ibadah. Iya riko ngene aku, akeh sing nyangoni ngene aku. Wong desa iki kok ngene aku. Pikiran lho, posoan itu tak aku ustaz tok ngene. Nggih. Ustaz to maneh sake sing ngundang ning kok padha ayo mansalaman duwe kabeh seneng posoan, Pak. Malah tambahke wong kae sarung nggih. Ayo kaya Pak Malik ngono iku posoan, ya Malik. Lagi ro. Ayo Aiman ngono ya, Man. Nyapu soro tuwa barang. Repot kate ngrekso. Mun aja sampai mengeluh nang Gusti Allah. Lakonono nyambut gawe niku. Rawehe sana. Untuk pengin niru, aku pengin niru. Oh iki ya iki pengin niru Habib iki aja wis. Ditunggeni. Gusti Allah weruh punan nggih. Gusti Allah weruh. Wis becak wae becak ya becak. Oh. Tapi aja sampe dak poso. Iki sing soro kan. Nyambut gawe kan wajib. Kan padha jenenge. Oleh nggih. Wis lakonono, wayahe traweh, ndolek aduh aku kesel rek, ndolek traweh sing rada enak-enak iki lho. Ndak masjid jame melok terus diae dek kene. Ha. Rada enak iki. 25 menit selesai. Ha. Nggih. Ndolek Cahilmi, Cahilmi rada anggon. Milih wis sampean. Nek bangilan kan akeh masjid niku. Akeh apa? Langgar, milih ndi. Ya pemancen wanu anggon nang masjid jame. Ndak pati kesel-kesel niku, sing wis akeh duwite. Ya, sing wis kesel-kesel ya aja melok sing anggon-anggon ngono iku. Arek ngresula engko. Tambah karo karuan maca engko ya. At-tahiyatul wadu ya suwe nek atine ngono terus. Ndak kesel ya. Pun niki kula ada di bantuan Fatihah nggih. Kangge baudalu niku setunggal atuse Habib Hasan bin Muhammad Asgar nggih. Kula kabeh kula kaleh panjenengan kabeh sal barokah. Di aku santri besok di akhirat dipapak dening Habib Hasan bin Muhammad Asgar. Al-Fatihah lil abdikal fakir. Ilah wa karam wa rahmatu sallallahu alaihi habib Hasan bin Muhammad Asgar. Anallahu ta'ala syabur rahmatal maghfirah yang li darajat fil jannah wa la hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Malik ya amiddin ya kana amdu ya kana sta'in ihduna shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Muga-muga oleh ngaji kabeh manfaat dilakoni senajan seper 10 nih terus jebat wa'mal bil usri kazakati takhruj binuril ilmi min dzulmati. Lek sampean gelem nglakoni seper 10 teko ngajine niku metu teko ke apa kebodohan yang diumpamakan kegelapan menuju kepada nurnya ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amidna fi tariqati wa mu'afati minal rabbi fa'wana bi barakati wahdinal husna bi hurmatihim wa amidna nabi tarikat wa mu'afati minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudimuka ma'alam tani wardudhu ilayya inda hajadi ilay walatunsini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudimuka
Malam tani wardudu ilayya inda hajati ilai wala tunsini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani wardudu ilayya inda hajati ilai wala tunsini ya rabbal alamin. Al-Fatihah.